ora tak anggap kowe iki dewa napa piye? Bathara Guru ra iso ngandhake ajar. Bathara Guru iso tak rangket nerodane. Awer-awer. Kecekelak tali nang kowe tak plotroki kathok. Cilaka. Aduh, aku malah merinding aku. Piye Bathara Guru? Ulun boya ngerti. Boya. Omongan kok meh boya ulun kita ulun punapi boya. Nek ora tau jelas lan ta iso ngedongke karo bapakku sapa. Piye lek iso boya? Ulan. Ngatos-atos niki panjenengan notoke dhateng gesang kula. Panjenengan bisa piyambak ta betra-betra talene ning kowe tak diplotrokke. Isin kula. Kita Bali mboya. Piye? Kita Bali mboya. Sapa? Kita. Kita iki sapa? Aku yen mbiyen jenenge Bagong kok tak awak Lek Wita. Kita Bali punapi mboya. Ngandel ora? Ora bae rameng punapi mboya. Kita ulun punapi. Kata-kata apa kowe? Kita punapi mboya ulun kita. Sengit ta. Yen kita mboya Bali ulun sampurnake ning kene. Swadah lho. Ah, kandel ora cilaka to. Swadah piye? Nek sampun kanthi pangandika panjenengan ingkang kados mekater kula mboten trima. Kula ora gampang diapusi. Mosok mung wujud ayang-ayang menungsa kok dicipta dadi wong ki. Pundi kelakone kula tak takon. Lho, ulun ki dewa. Ah sing ngarani sampean tukang las ya sapa? Sampean ki dewa. Ning ora mungkin nek sampean iku nyipta ayang-ayangane Semar kok iso dadi Bagong. Upama kula niki percaya terus kula ya ora iso manembah karo bapak kula. Mongko pengen kula niku sungkem karo wong tuwa kula pukulun. Niki sampean wis bibiti perkara karo kula. Lho Bagong. Aja banjur ngadeg kaya ngono. Kita nggo kualat. Men. Kualat tos biyen-biyen. Semar kae gene tak ketak sirahe aku ora kualat. Bocah. Nyayane ra Jawa-Jawa. Walah, pripun di sampeyan lek paring pangandikan sajae kok natoni atine Bagong. Natatu ora iso mari ambek dipresake. Kok sak penake dhewe lah dene tangane papat. Ngapa nek men tangane papat kaya sak penake dhewe? Malak kuwi jenenge. Iso wong loro sing tok tandangi, heeh. Aku umpama di tangan papat lho ora bungae ya. Wis, loro sisan rame siji. Padake apa? Bagong. Ning aja kaya ngono. Ora iso aku nek ora ngamuk. Ora do wis gelem ngandhake nendi bapakku Bathara Guru, Bathara Narada, Bathara Indra, Yamadipati, Brahma, Semeru, Ngawi. Kabeh ajar kabeh. Ora peduli. Anggere ora do ndudunge bapakku nendi Bathara Guru kudu mudhun saka sela mangumpeng Kandha Waru Binangun. Ora ana gunane sampeyan dadi jawata ning Kayangan Surabaya. Percuma. Tidak ada gunanya. Aku ora trima nek ming wangsulane kok ming Bagong kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Semar sebenarnya nek tak engkeke nggon panasan ya isih diayang-ayang. Berarti ming ngapusi, ming arep nglegani karo omongane penjaluke Bagong nek ming jawaban kaya ngono ora tekan Kayangan ora masalah. Ning gandeng wis tekan Kayangan kene wangsulane dewa ming sak kepenake dhewe. Bathara Guru ora mudhun saka sela Kandha Waru Binangun. Syarat ning
ya kowe derajat dranyak kowe wani neranyak marang panjenenganing Rama Pulun Bathara Guru anake lanang ora trima bagus kowe angling Darma ya edan aku saiki ya omongane iki waton nyelekep iki sapa iki Ulun Bathara Indra oh anake Bathara Guru iya kelas pira kowe diulang bapakmu Ulun ki dewa kok kelas pira? Bapakmu guru kok. Ulun putra ingkang nomor 4. Yen kita nantang karo Wuang Pulun Bathara Guru tegese kudu iso ngalahke karo anake sithik. Bagus. Tangane ora nyekel ngene iki. Homo ya? Ora. Aku wong lanang kok dikekep sak menake. Oh. Dewa nek ra tau nyekeli kaya ngono. Ora ana sing mlentung sithik dicekel sak menake dhewe. Aduh. Lha niki wajeng guyu ning wedi kali Bagong. Ya mau diwaca enggak jabut untune. Iya. Ora Bagong, meneng anteng. Ya kok tak nandingi Bathara Indra. Maksudmu kowe metu njaba apa ora? Lho, kepiye to iki? Dewa kok kaya ngono ta omongane? Oh, mula dewa ki ra tau ndonde anak. Awang ditokke njaba. Tegese metu njaba ki metu ana ing ngrepat kepanasan. Oh, begitu. Ya. Maksudmu kowe nantang karo aku? Sing tawedene apamu ngalahke Bathara Indra, kelakon adu arep karo Rama Pulun Bathara Guru. Metu njaba, Ndra. Metu njaba. Kandakno kasino karo Dono, aku ora wedi. Kerubuten nyandang ngocip. Ngono kae. Wong kang kaya kowe, Bathara Indra kowe. Penyakit gugu karepe dhewe. Mengatasi titah kok iso ngorak arek kayangan. Nganti Rama Pulun Bathara Guru wae. Ninggal bali Marti Kundha Manik ngambah Dirgantara ben. Do dirasani mbok ben. Arep ngapa kowe? Nantang karo aku kowe? Nantang karo aku kowe? Ora minggat dibantani Bathara Indra kelakon tinjung akhirat. Semono uga kowe Bathara Indra. Lena pangin damak cemplungke kawah candra di muka. Lho. Sing nyemplungke iki dewa. Wis nyemplung dhewe-dhewe wae. Ya kowe nyemplung aku ya nyemplung. Ya, ora apa-apa. Anggo klambi renang lho ning. Men ketok asik. Yuk. Wong edan kendara dening aku tandangi regane ati kowe rumangsane wedi ya.
Meng dilit to, meng dilit. Agung ngusak asik kayangan. Ayo. Mas. Ya. Ada wedi ya. Taliwara lagi ana wong limbukan nyelo-nyelo sapa iki dewa awake abang kabeh takon karo aku Jawata ing swarga dahana Bathara Brahma Brahma iki kakangne Mantili udu iki Bathara Brahma Kumbara dudu Bathara Brahma arep ngapa wae timbali Wang Pikrun Jatimurti iki nen ngundurake kowe ora gelem bali aja takon dosa. Apa aku kelakon mentala karo kowe tak obong awakmu. Walah, kowe kira ngerti karo kadigdaning Bagong. Sang Hyang Bathara Indra wae kalah karo aku kok ming Bathara Brahma. Maju sejangka, aku mundur sejangka. Aku maju sejangka kowe mundur sejangka. Atene ora ketemu-ketemu. Ayo ngono kowe wong perang ki danike dhewe-dhewe. Leno pangendamu tebak dadamu muntah getih kowe mati tanpa dirongsen omonganmu iki lho angel ditampa karo para Jawata pancen tak sengaja arep piye kowe pecah siramu pecahe dhewe tegese kowe tak pecah siramu maju ladeni Bathara Brahma iki merganing patimu iya tiba padha-padha wis lila prapteng lampus Kilurah Bagong nalika semanten pantok pepuntoning tekad tinimbang datan pinanggih lan sudarmanipun Angurbaya tekaning padi nenggih Sang Hyang Bathara Budawaka sigra nyipta geni ingkang sak lumbung Bantung mangalap-alap arsa ngobar Kilurah Bagong mulat sang asih prana ya Sang Hyang Bathara menang sigra manjing anggane Kilurah Bagong Ya ampun Mas, kula wis tratapan ati kula wis entek. Sampeyan kena geni gedhe-gedhe semanten kok mboten napa-napa.
Non. Aku jek urip apa? Tesih nganten Kak. Aku ki merem ya. Genine saya cedak aku merem aku wis ikhlas mati. Aku kok iso omong. Aku ki jek urip kok. Tesih nganten Kak, tesih urip Mas, mang melek. Alah. Alhamdulillah diayomi karo sing gawe urip. Iki sapa? Iki Bagong kok ngamuk. Iki sapa iki? Bathara Penyarian. Lho, Carek. Iya. Lurahmu nang ndi? Lho. Aku kok dadi kowe sing maju. Arep ngomong kowe. Kowe gelem bali apa ora? Sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Lakon mati dening Bathara Penyarian. Kowe sing mati dening aku. Ngocar. Bagong, kowe iki jane isih kulawarga karo aku. Ngerti aku, kowe anake Semar to, anake Sanghyang Ismaya to. Iya. Mula kowe iki jane isih iso tak eman apa ora? Rasah eman-eman aku kaya sindan eman-eman. Ayo pokoke kowe melu Bathara Guru tetep dadi mungsuhe Bagong. Oh, lha apa aku mentolo karo kowe? Apa kira-kira aku kudu nyabut nyawamu? Wes, ya mau Dipati. Nek pancen kowe arep njabut nyawane Bagong, nek iso jabutan. Ning kowe ora iso njabut nyawane Bagong, tak jabut nyawamu. Lho. Lah kok nekat ki piye? Nekat wae nek ora nekat ora kecekel-cekel wae. Ora dinekati tuman. Oh, mati dening aku jabut nyawamu. Jabut genti ora iso jabut karo Bagong. Wah. Oh. Modar dikandhani ora gugu. Jabut nyawamu tak go metu sukmamu. Ayo Tangya. Yen pancen kuwi anake Semar sing digdaya Tangya. Tangya legane atiku. Semute tak pindah kene ah. Apa ora? Agene dewa ki mung karo wong keneng semute wedi. Nglekar nang kene drubung semut geni. Ya golek sing kepenak. Mlayu Yama Dipati ora sembodole gleleng. Weh lah, yem. Tak andani. Nggih napa melih, Mas? Mau ngerti ora? Aku dijabut nyawane karo Yama Dipati, aku gledak sampean sedo. Ketoke ya mata ki pet-petan. Mata ki mak perpet-perpet awak ora iso obah gledane kok saya suwe-suwe tenagaku timbul meneh, mripat cetha meneh. Terus aku pindah nggon, Yama Dipati mlayu. Yang guyu yang nggih. Asem. Ora guyu kamplengi kowe. Guyu kok dipeksa ora. Nggih. Nun. Ya ana wong kelangan dompet. Lho. Pak Wagimin, Pak Wagiman. Kehilangan dompet ada SIM C dan SIM A. Suruh surat kendaraan Supra parkir. Nggih, tulisane kaya dokter. Angel diwaca. Wis ngono ya aku tak golek SIM. Lho. Kayangan gawe sungsang bawana balik pokoke.
yana dewa yen nuntuna wong aprang kasangsayan wong aprang kasangsaran milahing ora nyono babar pisan lha kok dadi Bagong duwe katiasan ingkang edapi kabeh para Jawata padha kalah kabeh padha golek papan pendelikan Bagong kene ngopo dene jeneng kita tetep hambrung kaya mengkono ora guru lho ora basa karo ulun gunane apa aku basa karo sampeyan nyatane sampeyan iso ngandhaki teng endi bapakku gunane apa aku nganggo tata krama nek sampeyan tak jaluki tulung blas ora iso nulungi karo Bagong wah cilaka iki Bagong rawuh kados-kados kan sampun boten saged dipun nelekaken waduh kaose barang dicoplok ngamuk kados mekaten inggih Kakang inggih ngatos-atos lho Di kae Bathara Teka kowe ngopo kowe lho kok Bathara Teka kowe iki nek ngadeg kaya jog nyakit ora Bagong ulun boya melu-melu wis dewa kok ora melu-melu dewa kok jirih anggepe terus aku terus melepas kowe ora tak anggap kowe iki dewa napa piye Bathara Guru ra iso ngandhake ajar Bathara Guru iso tak rangket nerodane awer-awer kecekelak tali nang kowe tak plotroki kathok cilaka aduh aku malah merinding aku piye Bathara Guru ulun boya ngerti boya omongan kok meh boya ulun kita ulun punapi boya nek ora tau jelas lan ta iso ngedongke karo bapakku sapa piye lek iso boya ulan ngatos-atos niki panjenengan notoke dateng gesang kula panjenengan iso piyambak to beter-beter talene ning kowe tadi plotroke isin kula kita Bali mboya piye kita Bali mboya sapa kita iki sapa aku yen ben jenenge Bagong kok tak awak lek wita kita Bali punapi mboya ngandel ora bola-bali rameng punapi mboya kita ulun punapi kata-kata apa kita punapi mboya ulun kita sengit aku yen kita mboya Bali ulun sampurnake ning kene swadah lho kandel ora dilaka to swadah piye nek sampurna swadah nek 76 rong wadah Bagong edan tenan ulun malah bingung guneman karo kita meneh bolan-balane kita ulun kita gong baline ditutuk ayo der dewa lagi delek-delek kok digetak delek-delek karo mangane wayange nang kene kok madhep penonton iya kok ora seneng wayang kita wis sapa-sapa tok seneni wae men ngamuk bebas mangsane pokoke areng apa kowe ketiban guntur geni guntur angin sirna margalayu lho guntur saiki wis dadi angin to sangertiku guntur iki cuci motor kok dadi guntur geni guntur angin pun digek didawahi bocah ngene rasa macam guntur geni guntur angin remuk awak kita ajur ora iso kinuku Bagong tibano Bathara Guru guntur geni guntur angin kon nyerang aku kabeh ora wedi aku asragine genine Bathara Brahma wae ora mempan kame guntur geni guntur angin
Bareng nabuh do kesenengan. Disuwuk ra gelem. Bagong kok nganggo jengkelit bareng. Samulae melu ketoprak anyaran iki lho. Dapuane perang kudu salto terus. Das pundi Kakang ngedap-edapi. Ngedap-edapi das pundi? Guntur geni guntur angin boten temomo. Cilaka ya cilaka. Apa kowe? Nerada? Siap-siap tak blotroke kowe. Aduh, trondol iki. Guntur geni guntur angin mboya temomo Bagong kowe iki nganggo kekuatan apa? Kekuatan supranatur. Sing iso ngalahke apa-apa. Ayo, gene ora temomo ning awakku. Guntur geni guntur angin plecak-pletik kaya mbang api. Ora apa-apa aku. Kena cis Trisula. Lho, arep nyontek kowe. Arep nyontek aku kowe, ha. Cis Trisula, tibana. Aja gak Cis Trisula, Cis Triamin aku ora apa. Mesti kaya serius ale. Sri Uning iso dadi Sri Karonron. Gugu karepe dhewe tiban pusaka Cis Trisula jebluk wetengmu. Tibana Bathara Guru kene marganing pati kita Bagong. Ulun bakal nibake pusaka kok kita nyuwuk gamelan pengumuman Mercedes AB HD dipun singkiraken badhe kagem liwat mobil sanesipun. Wah, arep perang kok mengumumke parkir. Edan bae. Oh, iki kagungane Ibu Sinden ingkang nomor kalih Mercedes tong. Mercedes AB HD Malang neng dalan mau mesin cuci kok dienggo mobil. Buka laundry kok neng wayangan. Ngece tenan. Ngece mobil kok padake mesin cuci. Suarane kaya mesin cuci. Nek mlaku mak ngik. Ayo disingkirke Mercedes. Bojomu nanti kon nyingkirke ora. Mercedes AB wis ndono. Kon tutup wae. Ya ini kok buka laundry. Tiban Cis Trisula jebluk wetenge. Tibana Bathara. Kajengipun nek mboten ngaten Bagong mriyo mboten kapok. Upama ana muga-muganing Semar diceritake. Nek Bagong wis wani gawe geger enten kayangan. Semar tentu badhe saged nampi Bagong ngawontenaken kados ngaten. Aduh. Mas. Sampean sedo wenten kayangan, Mas. Yem jabut ke yem. Biasane sing jabut aku to saiki kowe. Sampeyan
mboten mati. Mati lengane jek akeh kon mati. Jawab iki. Nggih. Men Dawara kuwi dewa-dewa nek Bagong iki nek men ditancepi oyone wis kulino. Nggih. Alon rasa kesusu. Sampeyan niku Mati bleseke. Wong kon njabut kok mati bleseke. Oke, sabut. Risi nang weteng iki. Kakek Bathara Guru, mangga Bu Kulon. Mas, aku tangi rasa kuwatir. Minggat. Nggih. Piye? Saya kurang terima. Arep nancepke pindho. Heeh. Apa piye? Ora masalah. Aku selalu siap. Ya wis, arep nancepke pindho ora masalah. Ndang, tak tunggu. Ora gelem nancepke tak rebut pusakamu tak tancepke kowe. Aduh Kakang Rodo. Wah!